Kandi
labet awrating penggalih menggalih murtanipun ingkang raka Raden Arjuna Twintewara Sumbadra modal madul rimane gombal nrantil busanane nengno ingkang anggem prang lampahipun kaya kidang kanthi ingkang tinarita ing pertapan Wukir Madu para marger saring kang samya suka-suka yayah pangpung solae gerak karo kowe iki aku umure iki beda. Lah to wis mengkis dua to. Kula kuwi abot-bote nglabuhi genduk-genduk loro iki ya to. Heeh. Saiki yen umur-umuran wis beda aku kudune njogete ra ngono kuwi mau. Lah njogete apa? Dibaten bae. Hah? Sik-sik njoget dibaten terus piye? Lah iki ngene iki coba iki. Goleke oksigen. Oksigen. Enange awas buatan. Pas buatan kok kowe ngabrak apa? Lho kok terus ngono diwahi lho iki. Saiki ngene. Yo. Ambekan sik. Aku yo tak ambekan sik yo. Iya, Mbak Yu. Gawean wis rampung. Heeh. Yen gawean wis rampung. Hmm. Saiki padha jenglekan kaya mau gitu. Njur, saiki kowe dong rampungno sing durung rampung. Aku sing tuwa tak ngaso. Lah kok penak? Kok penak e? Aku melu e. Laran turu nang kene ya to. Wis jaga mbeko sak wayah-wayah bendarane rawuh. Aja kandha yen aku lagi turu. Lah ya piye? Kandha lagi rapi nak awake. Oh, ngono. Piye Mbak Yu? Lho, yen kowe ora manut kan. Ya nek ngono ki biasane ki eneng sing. Ya kok sik. Mbok kowe ki aja moto duwiten kandhuk. Lah wong jamane ya jaman ngene ki lho, yu piye-piye ning ndi-ndi ki tetep butuh. Nah. Di mana-mana butuh uang. Ya iki saiki anggere wis kowe apa-apa sing mbok pikir mung duit to. Wis iki bakal ya ora becik. Apa-apa ya aja dipikir duit. Duit iki werna loro, nomor siji iki golek jeneng. Kowe golek jeneng, jenenge teko dhewe. Hah? Enek jenenge bareng. Tegese iki ngene lho golek jeneng. Hari sumo miyos nyosang. Iya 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 iya. Berarti dhewe kudu keluar-keluar jenenge.
Biyung. Piye to Biyung? Aku kuwi durung paring dawuh apa-apa. Kula rungon-rungonen. Wong sregepi beda karo wong set-set. Lho, sregep ora ngono. Sing rumangsa sregep kuwi sapa? Anu, tiyang mriku wingking. Lah, royo to. Dudu kowe to. Sanes kula wau namung anu apa perwakilan. Iye, anu badhe paring dawuh menapa mboten saged dangon selak dalu. Mbak Yuwi lho, kaya ngono kok ya ngono banget kowe. Kowe kondo selak wengi kuwi bener-bener. Iya, jujur ya jujur. Aja jujur-jujur yo. Amarga kowe ora kuat lungguh suwe-suwe ngono kok. Iya, makane nek gringingen sing tanggung jawab sapa? Sing tanggung jawab ya bojomu dhewe ngono. Aduh, lah kok tekan nggawa bojo. Semene yo sawetara yo. Nggih. Nyai Wiwoho. Iya, Kanjeng Kyai. Pun kakang bakal tanya kon lawan jeneng sira. Sawuse siati tak kanthi mapan nganti ana ing tengahing desa utawa ing karang pradesan, kowe rumangsa gestun keduwung apa malah tiba sakbalike? Rumangsa seneng barengan kelawan pun kakang, Nyai. Kanjeng Kyai Wiwoho. Piye? Rasaku ya ora ana rasa ketun, ora ana rasa kuciwa. Malah kepara rasaku iki seneng mapan ana ing kene. Kowe rumangsa seneng. Iya. Iya, Kakang. Awit mapanku ana ing kene. Tartamtu lak ya iso sesandingan kalawan jeneng sira to, Kakang. Iya, tansah sandingan kelawan pun kakang kuwi bener. Terus papan kene kuwi adoh ratu celak watu. Kahanan sarwa sepi, beda kelawan ing mapan ing kasatriyan utawa ing kutha raja sing kabeh sarwa rame, sarwa tumata. Kuwi ya seneng. Iya, aku seneng, Kakang. Aku iso cecaketan kalawan para kawula. Neng kene rasaku iso ayam tentrem. Langgi kaya ngono ta, Kakang? Iya. Ya ngono syukur sekedhi jumurung. Ateges jejering pawestri utawa garwa kuwi kudu bisa tansah tuturi marang garwane ya pun Kakang. Banjur apa kira-kira para abdi mban kae wis kok wenehi kewajiban sowang-sowang moro gage. Kono dipurba, Nyai. Iya, Kakang. Kene rada nyedak kene. Kowe kena tak. Kono. Para mager sari kabeh wae. Nggih, kula wonten dawuh Gusti. Pakaryane lak wis tak bagai siji-siji to. Ora, apa wis padha karampungan? Sampun, Nyi. Sedaya pakaryan sampun rampung. Nggih. Nampung ingkang dereng. Apa yo? Sing durung apa? Nggih wonten. Sedaya sampun dipun rampungaken menika. Kejaba sing durung. Nggih, sampun. Kaya tegese ana sing durung rampung to. Nggih pejamelan kula. Lho to. Ngono mong ngongkon-ngongkon. Jujur ki saiki larang regane. Ya jujur ya jujur nek yo tanggung jawab. Nggih wonten dawuh. Ndak jaluk sira kabeh aja nganti lali marang pakaryan. Sing wis didhawuhake kelawan Nyai Wiwoho. Sajake ana tamu kang bakal prapta ing kene mula kowe mondhok semene sawetara Nyai. Kula ingkang sowan sang wiku, kula ingkang sowan. Ayo Mbak. Yo. Kula tak ngrampungaken pedhamel. Ah, mriki ten. Ah. Monggo pinarak wonten ngajeng. Mulat murorisang parotes munira kamanungsan kasrepan tingkaing mungso. Oh, doro kula abimanyu sampeyan sampun ngantos kagiat saha ngungun ing penggalih.
Anggih mriki menika ingkang katelah pertapan Wukir Madu ngoten den. Yo yo. Wo Semar. Banjur iki ana sawijining begawan. Inggih. Apa ya jeneng sira iku wis tepang? Sampun dangu kula tepang, Ndara. Iya, iya. Monggo sampeyan mangsa pejagong mbok menawi saged pinanggih ingkang sampeyan kersakaken, Den. Iya, Wo Semar. Tejo Tejo Sulaksono tejane wong ayan katon. Satrio Bagus. Ingsun bakal nila krami mburi saka ngendi? Bakal tumuju menyang ngendi banjur jeneng sira kuwi sapa kang dadi asmamu bocah bagus dune nggih Sang Ayogi amit pasang Kalimantapi mugi tinebihna saking iluduni dumawaing tawang tawang dipun tepangaken kula menika Abimanyu wingking saking kasatriyan Plongkowati waleh-waleh menapa kula ngantos sowan wonten ing papan meniku. Kula namung badhe nyuwun pitedah lan nyuwun kadhamar awit lelampahan kula ingkang sampun kula sandang matumpa-tumpu. Mursanipun Kanjeng Rama kula inggih menika Kanjeng Rama Janaka lan malih Kanjeng Ibu kula ugi murca tanpa pepoyan inggih Kanjeng Ibu Wara Sembadra. Setunggal malih lampaning ingkang tumama dumateng kula Kanjeng Bibi Sri Kandi menika sampun nandhang salah tonen Sang Ayogi Pramila. Kula nyuwun sedha lan kali damar mrih pikantuk pepadhang dateng lelampahan pun Abimanyu Sang Ayogi. Yo yo, jenengmu mau Abimanyu. Nuninggih Sang Ayogi. Satrio saka ing Plongkowati. Inggih kaluhuran. Putra panengeng Pandhawa Raden Arjuna rak ngono to. Nuninggih Sang Ayogi. Yo. Mengko ingsun bakal suka pitutuh kelawan jeneng sira Abimanyu. Nanging sumurupa kelawan kalamun sakabeng lakon kui pancen kudu dumadi. Nadyanto katone saiki wong atuwamu mindro saka ing kasatriyan, neng mesti nanggone mindro tanpa pepoyan kui mau, ana bab kang sinandi kang ditindakake. Mula saka kui Abimanyu, lamun to jeneng sira kui tresna satu huklawan, wong atuwamu mesti yen wis tiba titi mangka sakala bakal timbul maneh. Nanging rening aku iki jejering wong tuwa. Ingsun iki wis jumeneng dadi sawijining begawan utawa resi. Ora sithik mbok menawa sanadyan to mung sethithik bakal suka pituduh kelawan jeneng sira. Sira iku bocah muda tumaruna. Ingsun bakal darbe pitungkas sawatara ingkang wis rinakit sajroning tembang. Miyatlaning kalanggian aglar pidhangetna dawuh ingsun iki mangko lan gagap ana rasane tembang piye kok ana bab kang sinandi kang bisa dadi piwulang munggo ing Abimanyu bocah nom bocah nom dateng seni Sang Ayogi Nyai. Iya, Kyai. Surah